Kondi ngono kuwi. Wong wedok jenenge ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni kaya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesi Renono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tuaku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa?